kasihan kasihan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita di kelompok 3 kelas 10D ditepangaken nami kula Dian Prasojo. Ditepangaken nami kula Muhammad Abdul Ramadan. Ditepangaken nami kula Muhammad Wahyudi. Ditepangaken nami kula Muhammad Revano Valino. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ditepangaken nami kula Dian Prasojo. Nami kula Muhammad Abdul Ramadan. Nami kula Muhammad Revano Valino. Kula sak kanca badhe wawancara panjenengan kangge tugas sekolah menapa panjenengan saged namine panjenengan Cinta Pasri, Pak Pasri. Yuswane panjenengan 50. Panjenengan menika bisa napa mawon lupis, cenil, rokok, sawut, timbul. sampun pinten tahun panjenengan damel saha Suwe 10 tahun lebih. Penting ketok itu. nopo usahane nopo kendalane usahane panjenengan Yo kadang ono rame, kadang sepi. Wis pokok disyukuri, masih rame sepi wis disyukuri. modale pinten Bu? Modale ora mesti tergantung gawene akeh didike. Nek gawene akeh ya sik 100 lebih. Nek gawene didik ya kurang teko 100. Pirantine wonten niku napa Bu? Gas ketan dicampur minyak terus ditumbal di godhog. Ukur rampine wonten niku napa alat Alate yo digodhog ya wis ndek iku mangko mbek dandang mangko ya. Alate wis godhog mah dibiusi terus digodhog mbek dandang. Dipawon godhog. waktune ngodhog wonten niku pinten Ya kurang luwih teko 3 jam. 3 jam iso punjul. Delok kayune lancar barak enggak lele. Lek di kompor ngono lah. kula wonten salah John tingapunten Yes. Ya le.